Pirus. Pirus. Bun. Beh. Iki kok lawange golong ngene iki. Diintek wong gak iso iki. Bun. Nggak. Siapa kowe? Sinten kowe? Lho, aku kowe Dambun. Meneh iki ya. Siapa kowe? Iya. Saya iki mau nganyat. Kamu kok piye kowe iki malah kok seperti koyo ngene? Pirus tok iku paham lho. Pirus. Kok apa seperti koyo ngene? Kok ora? Anake sapa kowe, Le? Ya nek wong. Layak apa? Kenapa? Ndi? Aku kunci. Sik ngene, Bona karo buka Dambun. Kunci kandang lho ya. Pak, Anak apa kerja ning ndi? turu. Karo wong e. Wah, Pirus iku. Nggo masker Pirus iku. Pirus sik boleh. Pirus tok iki. Pirus tok mau. A few moments later. Wene tombol iki nang ndi iki yo. Apa lah, iki lho. Lho kene, manang matuk niku nae. Pak, Pirus. kita otot ora. Pirus. Ojo Pirus. Pirus. Minggir ta buka lawang aku. Pirus tok niku nae. Pirus. Awak-awak kowe dirapana iki. Bocah kok iso kan Mas roti banyu wae ku sini apa? Senutan manuk kok kowe. Piye apa gerung iso ngene? Niku nae, Pirus. Masam. Iku lho mau aku jeneng tak kenal mbokku. Cilo, sini. Kerja ae. Aja bocah iki kerja ae. Patok aku. Dene tok bayaran ra kerja kene. Orang dalam. Lho. Ora Kayak kerja. iri ya biar anak. Ya ora. Apa iki? Lah iya kenapa apa dibokon anak? Patok. Iki aja dolanan semprotan manuk ae rek. Tak tutup Iki jenenge iki bir alkohol iki. Kalau apa semprotan manuk ngono kok. Iki dirone iki lho. Apa banyu ngono kok. Bilang ya. Ayo kowe tetep. Kayak dolane tak buak ngono. Gak kerja kene iki. Lara kene astagfirullahaladzim. Kerah apa ora? Apa bokon anak? Apa anak bokon anak? Kowe tak sayang lenggane gawe wirang anggon mulang kowe. Anake sapa kowe? Oh, aja ngono. Anake sapa kowe? Samane wong ah. Iya kok iso ora toto ngono. Lagi kenal kok iso koyo ngono. Piye lah piye? Harus kenal suwe kok. Bar anek kowe biasane jare are ning kandang biasane ora kandang kowe rong dino iki. Kadenge gomat kok. Kak kuncine kok. Mat sopo? Macokel. Aku plek. Macokel. Adikku. Bos lho bos. Ndelok bos lho, ndelok mat-mat. Lah iya adikku ah. Apa aku ndelok bos? Iki lho anakmu ora kowe nek ora wah. Enggak, mana. Aku bapakno. Mbak, mesti aku mbak. Tidak. Nang nae. Mbak, ape nodi? Lah dikon lunga kono. Reno juga. Iya lah iku lah. Mana, Mbak? Kan dari bukan lunga, saya bukan rene. Piye apa? Tangan, Mbak. Enggak lunga. Kan rupane tak telek. Enggak teli rupane. Ini tak telekan. Rupane enggak teli jelek kok. Enggak teli. Ora tau iki. Kowe ngerti nek virus ora? Virus. Apa virus? Virus. HIV. Virus corona itu. Mesti ra iki lah. Sudah, semeter kok. Kalian mau kepiye ya kapan-kapan? Pengen tahu kali lho, semeter iki. Kalian dikali sakno kali. Aku dhewe nduk berita no new normal. Wes krungu ra kon nggo masker, nek lunga-lunga nggowo. Lah iki aku no mau dilunga. Nggowo bir. Iyu. Iya apa Iki apa? Alkohol. Semprotan manuk semprotan manuk. Maskermu ra mbunggu goblok. Kowe wis ngerti berita terbaru nih, Bro. Piye ta? Dungo piye? Digesek lho gon sik, ben aku iki mumpung kerja, tak critani. Ning ndi? Liga iki ning ndi? Ora, ora. Piye? Jane kok nambah iki ya. Lho nang nggon ngono kok. Ayo. Nanti ngene. Iki kok ngono. Wes ayo. Mak gandeng. Iku saya gandeng sapa?
Nakal. Kene tuh. Ini kene. Sak meter. Wes iki lho. Lho, apa? Sik. Ana apane lho? Ana tinggine. Nyala tinggi ku apa lah tinggi lah. Betul. Betul. Iki lho. Iki beritane sing anyar so new normal. New. New. Oh, wes. Akone iki kon rajin cuci tangan kanggo sabun. Wis durung kowe. Kene nggo sabun mbah-mbah lho. Kowe, iki lho, sabun adus kok. Ini isa-isa kok. Sabun adus, Mbak. Lah kok duwe ke sabun. Kok kamu bisa kok. Sik kok lek sabun. Wes ya apane? Lo masker. Ben hidungmu ra muncat-muncat ning wong, abangmu iki ora enak ini lambune ra enak. Kon ben. Lah, Pene. kowe ndek masker ora? Tandi. Kowe. Kok ora duwe meneh aku. Aku ora duwe aku meneh anakku. Tak kene. Aku apian. Engko masa bekas apa ora? Ya, nyu'a. Malah mau. Iya. Ayo wes, bisa berubah iku. Iku mati pendek. Ora, ya. tau. Bisa berubah iku. Iku ambunem. Ini ngono ya ambune. Minggu. Iki satu kali pakai iki. Sik, iki ngene piye ngene. Satu kali pakai apa ya? Pakai apa? Ngene Satu kali pakai tok iku. ngene ngene. Ora. Sayang. Apa nang melu kowe? Mbok. Sayang piye lah? Sing selanjutnya menjaga jarak minimal 1 meter. Wih, 1 meter. Satu meter, 1 meter. Iku apa neh? Alkohol. Mau semprotan manuk ngono kok. Nah, ini loh, 1 meter bener tau. Sok lunga-lunga, tapi iki rapatnya dulu lunga. Yo. Nah, ono pasar. Yo, tapi nek langsung balik. Barang ngadus cuci tangan nggo masker aja lali, oke? Lah, kene. Ngene ra? Ngene ra? Ora. Lho kan ambil ora nek tak dhewe ngerti kowe informasi ngene iki. Ini kan desa ora ono corona. Ono. Endi? Kowe ku nang ketang kali. Nek lak kulon kali ra ono. Wes ah. Kerja ya dia. Dia kerja. Aku ngelarang. Iki ada kerja. Waduh sithik itu ora apa-apa. Ah. Woi, virus. Bos olahraga, Bos. Ya ora kaget. Tapi Waktu ah. Lho, tanpa ya, Mas. Konvoy wong kirang-kirang iki mau jejer-jejer. sing ngebuki dalan iki kok anggere dina. Iya. Biar ngeten. Iya, story kan. Ya yen wis tahu. Lah maksud gua. Lah, kan 10% pansos. Berarti mama itu apa ya? Iya, Pak Firta. Bendak kan olahraga. Soalnya olahraga. Nah, Bos, kerja. Kerja ya. Aku kan mau dong ngenteni kowe ta. Kon kerja jam piro ya malah jo kumpul-kumpul. Lagi jam itu iki lho. Iki mesti ana virus orang di Iki lho, halo, ora ini mau Lho, jaga jarak iki lho, jaga jarak. Nah, hal sing ra penting ora lah jo kumpul-kumpul niki. Nang ndi mau alkohol coba. Mat. Kuwi lho alkohol. Tak wis. Ndak ana sapa duwe sapa. Wis bener as di masker. Bener ya? Wis bener. Kerja. Siapa suruh, Bu? Ya jomblo ora tau kerja sing dino keponanku. Panggil masker jo. Coba. Mas jempol kono lah, lanjut dulu iku wis. Iya. Besok kerja ya. Nah. Kandangnya boleh gede kali. Wis lanjut dulu iku tak. Yo, kerja yo. Ayo bicara balik ya. Danto substan. Berapa piye? Aku. Laku, wes laku. Motor dhewe. Kemarin nih gue rumah apa? Bareng kali. Terus lu kunci. Kuncine beda kowe. Iya iki salah no. Yo. Jo. Iya kurang gue. Kejar aja, Jan. Ya wes sok kerja ya. Jo. Nah. Nah, balik. Bos apa, Bos? Ya, Ya. kan pasti tak. Bos dak yang meraker ya. Kerja aja. Hati-hati, Mat. Yo, Mbak. Jo.
Kok wae mencerminkan virus kok. Mulai. Coba dhisik. Totok korek. Virus. Virus. Kan cuma kok iso koyo ngene. Virus. Wong kok ra totot disemproti. Mungkinkah kita bersama untuk selamanya. Namun hati tetaplah satu. Obatkan Jana juga semangat baru. Jana apa? Hilangkan semua perbedaan. Satukan harapan kita. Tidak aku larai. Ayo, nek kono. Hilangkan semua perbedaan.